Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih sareng Pak Irawan wonten ing pembelajaran daring mata pelajaran basa Jawa. Teng mriki mangke Pak Irawan badhe ngajak para siswa sinau bareng ngengingi panganan tradisional Jawa lan jajanan tradisional Jawa. Saderengipun Pak Irawan badhe ngaturaken mugi-mugi para siswa tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan berkah lan tetep semangat anggenipun sinau wonten ing dalem lan boten usah sami kluyuran. Tansah njagi kesehatan, tansah njagi kersian. Nggih langsung kemawon menika Pak Ir badhe mbikak setunggal boko setunggal menapa ingkang sampun dados pitakenane saking para kanca-kanca kelas sedasa MIPA 3. Teng mriki sampun sami ngirimake pitakenan ingkang ditujukake dumateng Pak Ir. Teng mriki mboten sedaya ngginakake basa Jawa, ananging ugi wonten ingkang ngginakake basa Indonesia. Mboten menapa amargi teng mriki mangke sareng-sareng sinau golek ilmu, sinau bagi ilmu ngengingi panganan tradisional Jawa. Langsung kemawon Pak Irawan badhe bikak setunggal boko setunggal. Wonten Abel. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Setelah saya bertanya kepada orang tua saya, iwal-iwal itu digunakan pada saat acara wetonan. Pertanyaan saya, mengapa iwal-iwal digunakan pada acara wetonan? Matur nuwun. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Adisti Mareta. Pitakonane menika, mengapa celorot dibungkus dengan janur dan berbentuk kerucut? Nah, menika deskripsi ngengingi celorot. Matur nuwun. Kalajengaken wonten canggih ilham. Setelah saya makan serabi, saya melihat kebanyakan serabi diberi parutan kelapa. Kenapa serabi diberi parutan kelapa, Pak? Nggih, matur nuwun canggih. Kalajengaken wonten Firdan, menika wonten deskripsi lemper. Pitakonane menika apa sebutan untuk jajanan lemper dan bagaimana filosofi di balik makanan tersebut. Nggih, lemper menika yen dilem atimu aja memper. Yen dilem atimu aja memper yang artinya ketika dipuji maka hatimu jangan sombong atau membangga diri. Nggih, mangke kanca-kanca ugi saged nambahi. Matur nuwun. Kalajengaken wonten Gita Adelia menika deskripsi ngengingi iwel-iwel. Kenapa iwel-iwel amung digawe kanggo slametan lan jarang ditemoni utawa disade ing pasar? Nggih, matur nuwun kita. Kalajengaken wonten Haifa. Menika wonten deskripsi wajik. Apa filsafat saka wajik kuwi? Nah, menika ugi dipun paringi wangsulan ugi saking Haifa minangka tumindak ningkahan simbol pangarep-arep supaya hubungan perkawinan bakal terus lengket lan tahan ing swarga. Amin. Ing acara tradisional utawa slametan wajik sing dadi simbol kanggo harmoni antarané wong agama sing digabung dadi siji ora beda. Nggih, matur nuwun. Kalajengaken wonten Hilman. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Kula nate ningali acara kajatan nalikane nyigar tumpeng kathah-kathahe saking ngandhap. Menapa artosipun nyigar tumpeng sakmenika? Ngandhap menika ngisor lho. Oh, ngoten. Oh, nggih. Matur nuwun. Kalajengaken wonten Indra. Kuliner ayam. Nah, mengapa daging ayam yang digunakan untuk tumpeng adalah ayam jantan bukan ayam betina? Jelaskan. Kenapa kudu pitik jago ora pitik babon? Matur nuwun. Kalajengaken wonten Intan. Pertanyaan saya yaitu apakah onde-onde harus berbentuk bulat saja dan mengapa harus ada isi dan taburan wijennya? Matur nuwun Intan. Kalajengaken wonten Ismatun. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam.
Mengapa tidak menggunakan daun kelapa atau daun yang lain? Dan mengapa tidak berbentuk bundar atau segitiga? Menika deskripsi ngengingi jajanan Dumbek. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhammad Aymar. Berdasarkan informasi yang saya dapat dari internet, jajanan iwal-iwal itu dihidangkan ketika syukuran kelahiran anak. Apakah makna atau hajat tertentu dengan dihidangkannya iwal-iwal? Nggih, matur nuwun. Manika, assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Kenapa kucur digunakake kanggo upacara adat? Nggih, matur nuwun. Kalajengaken wonten Mas Ayu Aura. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Tadi malam saya berbincang dengan keluarga saya tentang jajanan tradisional di Jawa. Di antaranya banyak jajanan tradisional. Saya tertarik dengan arem-arem dan onde-onde. Nggih. Langsung kemawon pitakenane. Apakah taburan wijen pada onde-onde memiliki makna? Nggih, matur nuwun Mas Ayu. Kalajengaken Mirza. Menika wonten deskripsi ngengingi cenil. Nggih, pitakenane pundi menika? Mengapa cenil berarti centil dan apakah makna dari pincuk? Oh nggih, matur nuwun Mirza. Kalajengaken wonten Naufal Rifki. Pertanyaan, mengapa makanan dumpek menjadi makanan yang khas saat acara sedekah bumi? Kenapa? Ning desamu mesti ya ana ta dumbek. Nggih. Menapa kanca-kanca ugi saged maringi wangsulan utawa jawaban. Menika wonten naya, wah menika ugi wonten gambar kang dipun tingali menika janjane winuk nanging kok namung gambar. Menika klepon pitakon kula Pak. Klepon inggih menika jajanan tradisional saking Jawa Tengah. Klepon niku duweni isi yaiku gula abang. King napa klepon isine kudu gula abang Pak? Oh nggih. Nek gula putih ya legi padha wae. Nggih, matur nuwun. Kalajengaken wonten Novema ugi klepon, kenapa bisa klepon rasane legi? Nggih. Menawi pahit nggih mboten doyan wong-wong. Nggih. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Sugeng sonten. Kula Putri Utami. Napa tegesipun warna abang lan putih menika? Nggih. Warna abang putih saking bubur. Matur nuwun. Kalajengaken wonten Rista Widiawati. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Pertanyaane, mengapa apem pasti selalu ada di setiap kajatan di bulan Ramadan? Kajatan kirim donga. Nggih, matur nuwun Rista. Septia Aulia. Kenapa onde-onde itu berbentuk bulat tetapi tidak kotak atau segitiga? Nek kotak ya tahu, nek segitiga ya wajik. Nggih, matur nuwun Septia. Kalajengaken wonten Septika Vioni. Pertanyaannya, mengapa bubur itu berwarna merah dan putih? Nggih, matur nuwun. Siska Setiavani. Sasampune kula pados informasi wonten internet, wonten mriku didhawuhi menapa tumpeng gadhahi lawuh cacah 7 utawi 9. Antarane yaiku urap. Kranten napa lawuh tumpeng kedah wonten urapipun? Matur nuwun. Kalajengaken Siska Widyaningrum. Pitakone wonten kalih menika ingkang sepisan, kenging menapa werna sing digunakake kanggo panggawean klepon identik warna ijo. Ingkang kaping kalih, kenging menapa isi saking klepon saking gendhis Jawi. Gendhis Jawi menika gula Jawa. Nggih, matur nuwun Siska. Kalajengaken wonten Siti Jum. Sawise takon marang Pak Lik, kula ngertos menapa jajanan apem menika jajanan khas wong sing wis kapundhut. Apa tegese apem sing tegese wong sing kapundhut? Matur nuwun Siti Jum. Oh nggih, menika wau bahasa Jawane sak menika bahasa Indonesia. Matur nuwun. Kalajengan wonten Sofi Tiwul. Nah, panganan tradisional asli saka Wonogiri kang nate dados panganan pokok jaman biyen gantine beras. Digawe saka apa ta tiwul kuwi? Nggih, matur nuwun.
Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Wonten Syahla. Langsung kemawon. Pertanyaannya, mengapa klepon diberi isian gula merah dan apakah klepon boleh berwarna selain hijau? Nggih, matur nuwun. Wonten Titania. Langsung kemawon menika deskripsi ngengingi kupat. Kenging menapa kupat dipun damel ngagem bungkus janur maksudnya nggih, matur nuwun. Wonten Ulfa Eka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menika deskripsi weliwel. Apa filsafate iwel-iwel? Matur nuwun. Wonten Vinska. Menika deskripsi ngengingi dumbek. Jelaskan filosofi dibalik sebutan dumbek tersebut. Nah, menika ugi Vinska sampun maringi wangsulan. Dumbek merupakan makanan khas Rembang yang berbentuk lonjong terbuat dari tepung, gula aren, dan dibungkus dengan daun lontar. Dumbek memiliki simbol atau lambang laki-laki atau disebut lingga. Dengan pasangan dumbek adalah jadah atau ketan yang merupakan simbol perempuan, yang mengartikan kedua makanan tersebut melambangkan suatu kesuburan tonggak dari peradaban manusia. Dari pembungkusannya yang menggunakan lontar menandakan adanya sifat tawaduk dengan sang kholik atau sang pencipta. Daun lontar yang mengartikan bahwa hidup harus berusaha dari hal kecil sampai besar. Matur nuwun. Kalajengaken wonten Friska. Assalamualaikum Pak Ir. Waalaikumsalam. Mengapa bubur blowok itu warnanya putih dan coklat? Nggih, matur nuwun. Kalajengaken wonten Wahyu Ardi Irawan. Kula saben nderek kajatan mesti asal berkat kang isinipun wonten apem, gedhang lan ketan. Saking pertanyaan ing dhuwur, apa maknane apem, gedhang lan ketan? Matur nuwun. Wonten Yuda. Mengapa di atas kue putu ayu harus ada taburan parutan kelapa? Matur nuwun. Nggih, sampun sedaya Pak Ir Udari setunggal boko setunggal pitakenan saking kanca-kanca. Mangke saged dipun gatosaken lan dipun simak videone, saged nambahi wangsulan utawa jawaban ananging boten usah dikirim dhateng Pak Ir. Ananging mangke bocah-bocah saged dipun rembug dipresentasikake nalika sampun mlebet sekolah. Matur nuwun saking Pak Ir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.